Pak, Bapak. Oh, potok Bu. Pak, si Mei kan sekedap malih bebrayan. Lah yo iyo, lah terus ngopo? Apa ada masalah? Ora Pak, iki lo, kangge kenang-kenangane, kita ndamel film mawon. Oh, video shooting toh. Wah, iku mah gampang Bu. Kepingin hasilnya apik lan kualitasi oke, hargane mirah, nyewa mawon plasma production. Dijamin puas lah Bu. Yo wes, lek ngoten, langsung mriko mawon yuk Pak. Yo ayo, sekalian dolan ning radio SSB ya Bu. Ke Plasma Production mawon. Plasma Production saged transfer video wonten ing bentuk VCD utawi DVD, video shooting bebrayan, acara kantor utawi ndamel video klip. Hubungi mawon Plasma Production wonten ing Radio SSB 92,1 FM Kota Metro, margi Wai Umpu nomor 87 Rawasari 3 Kota Metro. Telepon 785-1291 utawi 700-0992 lan handphone 0815-406-3576. Plasma Production dijamin puas.